Nalika semana kawriyan risang pinanganten putri nenggih Rara Ayuwinda Restianti wus jengkar saking sasana rinengga ing ayak binayang sahyaning warga Wandawa. Swaraning pradonga munya hengreng kadya asung pepuji pangestuti mring pengantin kang arasa apanggiha. Mrih kang kaesti dadya sinedya sejo. Saya caket sedak denira lumaksana risang pinanganten samana dumugi sasana kang piniji. Noninjih sasana panggih ya temu manten. Tempu ing Pandulu Jatanetra ingkang linambaran budi luhur. Sakala wonten daya pangariba ingkang dados sarana pambukaning rasa ingkang ginaib. Saksana kumelawi astaning risang pinanganten kakung ambalang gatal mring pinanganten putri ingkang winastan gondang tutur. Datan Saranta Gya Gemanca astaning risang pinanganten putri ambalang gatal mring pinanganten kakung ingkang winastan gondang kasih. Punapa ingkang sinebat gantal kang pinangka dadya bepalanganing risang pinanganten sarimbit nenggih sedah kang tinangsulan alawe seta. Sedah lumah alawan kurupe beda rupa kalamun yen kinikit nunggal rasa ya padha-padha rasane. Mengko sajuga mijil priya sajuga mijil wanita kalamun sampun tinangsulan ing palakrami ingkang suci. Dadya penyiksit anggenipun bangun bebrayan sanes karaning pakarti sampun nyawisi marma sirik lamun kongsi swaring kayu. Kasamunta risang pinanganten wis jumeneng jejer sumanding lamun ana ing luhuring pasangan kang linambaran ing Pisangraja. Pasemone nyata lamun dhaup ira kang pinesti dadi pasanganing ira kang anggung kinudang utang bangkit mandiring pribadi wimbo kawibawane lir jejering Narendra Tama. Mandhap saking pasangan risang pinanganten kakung inggih Bagus Sam Nopanta Juwana. Hama peki antiga kinaping padha. Risang Abagus Sam Nopanta Juwana antiga pecah saknalika pramila daya-daya risang pinanganten putri nenggih Rara Ayuwinda Restianti laju hanjengku sarwi sumembah miring ngraka arasa mijiki sembaring neraka. Hangi cali sirik Sukerta meh kacarwining Durgama tulus mulya manggiya arah harja. Katon kambang kumambang nenggih mawar melati miwah kanthil. Yekti menika kinarya pralambita lamun sanes karaning kandha risang pinanganten badhe winawar kanthi tembung manis wanuwara lumantar kendhaling lati. Dadya pambukaning karya Tama kang anggung kumantil-pantil ing paduning netra kang tunenem ing tungtuning nala. Purna amiji samparan kang raga. Nenggih Bagus Sam Nopanta Juwana hanganti astaning risang pinanganten putri arsa kajumenangan ingkang sinebat junjung derajat jejering priya kecah junjung derajating wanodya. Kalajengan ngadicara umbengan risang pinanganten putri nonjih ngiter ingkang neraka kaping 3. Sinebat umbengan
Risang pananganten sari mugi tansah tetepangan tepang atine tepang rasane ya tepang apa apane. Risang pinanganten sarimbet wis jejer semanding arsa nindakaken adi cara sindir yah ning taluka kati langit ambang tanpa sulan upamaneka wintang tulyam kusumaya sumawur gen nyopanggih putra pinanganten sarimbit kagodo enggalih bapa turisman sigra mundhut sindur ing pangangkah pinanganten sarimbit badhe sindur binayang kalamun yen Cinandra ora kaya gendong titahe manungsa ananging gendong Narendra ing ngarsa Hanyawaka. Nyat langaning kalangyana kelar pandan moncar Suritino ming pasewakan wos lumaksana risang pinanganten sarimbit tinuntun dening Rama kanthi hasesanti ing madya mangun karsa ingkang Rama ngentasi pancabayaning marga mrih Alampahira putra pinanganten sarimbit Denira lumebat ing madyaning bebrayang agung sageta hanya kang tinuju noninjih ose ing samudra kabagyan sarta kamulya. Ingkang ibu noninjih Ibu Winarti sinambi hanya kepisindur ingkang ibu tansah jumurung mring karasa nenggih karsaning putra pinanganten sarimbit. Mugi anggenipun mbangun bebrayan boten uwasaken angger-anggering katamen. Sinten ta ingkang pinangka anung-anung ing lampah ya cucuk ing lampah ya adimukan ing lampah. Nenggih Bagus Jaka Proteng saking Sanggar Seni Kresna Budaya. Alon Lampahira putra pinanganten sarimbit tansah anut irama mengku pratandha bilih risang pinanganten sarimbit boten grusa-grusu boten kesusu anggenipun lumebat ing madyaning bebrayan agung
Dene munggih nguri wonten para warga Wandawa ingkang tansah paring jurung pamuji. Mring penganten mugi denira tumuju wonten ing sasana pinajang ana ninggih ing samangke mugi anggenipun bangun bebrayan tinebihna ing rubeda. Risang pinanganten sarimbit nenggih Rara Ayuwinda Restianti kalian pun Bagus Syam Nowanto Yuwono samana wis dumugi sasana kang piniji ninggih sasana pinajeng. Sigra panjenenganipun Bapa Turisman lenggah wonten ing sasana pinajang arsa hambobot timbang putra pinanganten sarimbit. Risang pinanganten sarimbit lenggah ingkang Rama abot timbang putra pinanganten sarimbit ingkang ibu ninggih Ibu Winarti lumarap sowan wonten ngarsanipun Bapa Turisman kalamun kawijil wonten ing lisan bapakne piye mungguh bobote putrane awake dhewe sak keloron. Ingkang Rama ngendika padha-padha abote gegadangan mugi-mugi pinanganten sarimbit tansah padha-padha asih lan tresnane. Mekaten ugi ingkang Rama saha Ibu padha-padha tresnane ora beda-bedakake kuwi putra piyambak, kuwi putra mantu. Ananging wis dadi anake dhewe. Purna hamba petimbang putra pinanganten sarimbit ingkang Rama jumeneng arsa Hamisuda putra pinanganten sarimbit. Ger putraku, ger putriku. Dina iki sliramu tak wisuda dadi raja. Iya ratu sedina, Ger. Dongaku muga-muga engkonmu berbayan tinebena ing rubeda. Kanthi maos bismillahirrahmanirrahim dadi keluarga sakinah mawaddah warahmah. Amin. Allahumma. Purna Hamisuda putra pinanganten sarimbit. Ingkang Rama panjenenganipun Bapa Turisman saha Ibu Winati. Kepareng lenggah wonten sasana kang piniji ana ninggih wonten iring kananipun risang pinanganten. Kepareng ugi panjenenganipun Bapa Sugeng saha Ibu Minah Hamidah. Kepareng lenggah wonten iring kirinipun risang pinanganten sarimbit. Gesangipun risang pinanganten sarimbit mugi tansah kasinungan sandang pangan kelawan papan. Risang pinanganten putri wis nampi Gunakaya saking Kang Raka. Datan wonten ingkang barebel mengku pratandha risang pinanganten putri nenggih Rara Ayuwinda Restianti tansah setiti geming ati-ati anggenipun gulawentah Gunakaya.
Wus katampi Gunakaya risang pinanganten Sarimbit sowan dumateng ingkang Ibu Noninjih Ibu Winarti arsa titip Gunakaya Noninjih Kang Sinebat wau kacar ujar saking Kang Garwa. Kanjeng Ibu, kula titip Gunakaya saking Kang Garwa. Purna titip Gunakaya risang pinanganten Sarimbit arsa jumeneng wangsul ing sasana sekawit Noninjih sasana Damar Kencana. Risang pinanganten Sarimbit lenggah wonten ing Damar Kencana. Parang lajengaken adicara Noninjih adicara dedulangan utawi suap-suapan. Risang pinanganten kakung nenggih Bagus Sam Novanto Yuwono sampun ngepel-ngepel sego cacah 3. Bilih risang pinanganten Sarimbit wus manunggalaken kalih keluarga pisan lumantar manunggaling putra pinanganten Sarimbit. Ora dining dedulangan risang pinanganten Sarimbit arsa liru salwining kandha sarwa sarwi lawu ati antep minangka panalambang manteping nala. Ndatan wonten wewedi ing wardaning kulawarga sanes karaning kandha arsa sinembag ing madyaning kulawarga.